Piye to cah iki? Bocah ramlok latihan yo ngono. Halo, cepet bungul dipanggil. Cepet bungul dari Kalimantan. Tindak dening Prabujanganong Bujanganong terpilih Bujanganong terbaik Wijaya Putra original.
ndelok tenan ora ndelok tenan ora ndelok tenan. Yo. Ha. Hai. Pusing ya? Makanya. Pedhot ora we ya. Ya pedhot wis ta. Ayo yo. Awas. Sing ati-ati kira bocah bagus katindakno dening para putra. Ingkang sami hangaken busana Panaragan. Ingkang amrek menapa Raja Mudha tlatah kutha Raja Panaraga kang jajuluh Sang Prabu Grana Sewandana. Raja Mudha gagah prakoso, gagah pidaksa. Ingkang sakti panggambar tegas. Bapak palune Pandhe sisane Garendra. Jos. Yo,
aku. Wijaya Putra. Waton kelakon gremet-gremet watone selamet geleyak waton kecandak
Ora ndelok tenan ora ndelok tenan ora ndelok tenan ora ndelok tenan. Loh. Nutut pura, ambekane nutut pura. Ambekane nutut pura. Dilereni lirah nutut. Yo! Dados! Loh! Ayo! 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 Masuk dak kok, dadak. Ojek lagi saubengan kok wis ora iso. Kancane remuk e. Yo disumet sik to, Bos. Sek. Sek. Cek. Mau apaan lo iku? Tresno apa? Tresno pindah. Tak awal bojomu kon. Lah iya makan kok aneh-aneh. Balik. Liyane pencilaan kon gak dhewe. Wah, ya guyu wae. Ya ampun. Peluk dong, peluk. Jangan. Moga-moga anakmu sak turun. Dek, aku terus no, Dek, Lo gue sih nang pangkuanku sih. Wih jenenge sapa? Wih jenenge sapa tadi? Sulastri. Nggih, iya. Namamu siapa namamu? Kayak ono mic, kayak ono mic. Hah? Oh, Iis Dahlia. Oh iya, Iis Dahlia. Kan? Apa? Oh, gak boleh lo kamu. Kamu gak boleh cemburu kamu. Gak boleh cemburu. Kamu gak boleh cemburu ya. Aku mau gamak tapi. Kamu. Iki saumpama nggih jatilanku ya apa Ki? Masuk ya? Kamu bisa jadil kamu. Kamu bisa? Gak? Bisa. Diwarai sih ya di. Bisa. Oh, kamu kalau nyanyi bisa kalau nyanyi. Bisa. Lagunya apa lagunya? Kamu. Lagunya apa? Gele. Apa? Setu. Apa sih apa? Statue lho, sing viral lho, Mbak Gia lho. Iya, Mbak Iis lagunya Statue ya. Oh iya, baik. Statue. Apa? Garam Cina dibakar. Kakak tutuk no yo. Iku iso gak? Mek manduk tok dhek geleng-geleng ndak bisa. Wara ono sik take jatil ya apa carane? Karena dia bukan raja Loh, geleng-geleng. nyanyi gak iso jekan jatil sik, teko kono nang rono. Kayak ana contoh ya, tang tuh. Ayo kowe aja kipasan nek kendang iki. Kowoprok. Tak kayak contoh sik. Ya. Iki lebih dikendangi iki lho. Nyapa kok? Ya ora roh teko tukang kendang teko aku. Oh iso kok. Boleh iki nek Asli. Lagi legend iki asli iki legend iki. Iki lho penyanyi kok ngukur-ngukur bokong ngeket mang iki jane ngapa to?
Ada. Sini kamu sini. bisa sini, nyanyi sini, nggak? Sini dulu. Bisa? Sini dulu. Ayo todang cek ngobah kok Bisa. maju. Bisa. Lagune Salam Tresno. Salam terus lah. Madep ngarep. Lah kok wedok kok duwe pentil kok mau tutupi ngene piye? Lho. Endi mau kempes? Kempes ngono. Astagfirullah. Kempes ngono to ya ampun. Ya ya ampun. jane bayi apa batang? Kowe emang jarene ki anu. Susumu kok kempes. Biyen ya kayak Mbak Cynthia. Lah kok iso kempes? Lah kan Demi. Aduh. Kowe ndang lumahno kek iteken gulune Awakmu gak iso kok payudarane iki. Lo gak bisa misalnya. Pedongol Ya wis medangel. Kok gede sih? Lah kok gedine padha wi susu apa tumor? Wis susu. Dek kayak benges nek moto jadi perang Udah. Kowe unjukno suaramu balapan lho, tunjukne. Lah. Lah kok bedegol ngarep. Duh, Maruko kene. Kita pateni besok. Iki nyambok ngedrek. Nyanyi Mbak karo Cynthia. Gak iso kowe ngedrek dhisik. Ojo. Nyanyi karo males. Yo. Seto kose. Ora mbok isolasi sik to. Ora mbok isolasi to. Oh iya. Satu saya kok bareng kita bablas ngedrek lo. Yo, yo. Pacul. Lah kok raine dipacul lho. Musike wis mandek aja ngebor sik. Musike mandek apa enggak? Ngene. Ya Allah Gusti. Penake ya. Iya, wong kok ayune kaya punden. Penake kaya di Ya Allah, delanda. Ya Allah polane ya ampun kaya maesar. Sing toh kowe emang wis marang tak kowe. Kowe weruh kowe ayo. Ki sitok sing jek enom ki gem ya, ki sing wis debak basa ya ayo wis tuwek wis ya, kira sing enom. Ga iso. Kabeh kudu adil. Kira bakal kurang bopone bareng tak pakat. So.
Ayo konco para konco, dulur para dulur, kadang para kadang ayo lumpuk lumpuk enek lumpuk. Iya, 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 iya. Oh, iya. Iya. Iya mata. Piye rasane piye? Piye apa keluhanmu apa? Wis. Iki ngapunten ingkang kathah, Bu. Niku mboten barang senono. Niki mawon mung guyonan. Oh nggih. Lek tenanan teng wingking. Nggih, lek tenan. Nggih. Ngaplo. Ya apa menawa wong aku ya metawa. Duit gak ono nang wingking. Weh. Iki sama dangdut gak apa, Mas Jos? Gak apa-apa. Mas Irul, mboten napa-napa. Apa sih? Atraksi. Oh iya, tak kayak atraksi dhisik. Lah kok sandalmu jepit ngono. Astagfirullahaladzim. Awet-awet cek. Iya ki lho sing bar mulai ke Kalimantan kuwi lho kayak di target apa. Aku ponyang aku. Aku ora nyang iki. Awas, waspada no sing ati-ati kira bocah bagus. Idoni iki mang lho kan. Lah apa mau idoni? Ngidoni matamu. Iki lho, sikilmu aja nang raiku. Aduh. Beh. Arek kok. Yo. Nyuwun sambaing pangestu. Lah, iku mang contoh niki mang ya.
Ana nisor. Nisor apa dhuwur? Ini kuat ning isor kowe. Awas. Iya. Awas. Iya. Awas. Beri tepuk tangan yang meriah, Junar. Wijaya Putra original. Dangdut. Nyapa kok dangdut iki? Ngesakno aku. Dangdut sing nyanyi sapa? Nadine. Sapa mung jenenge? Nanti. Nadine. Mas Ulum, sing nyanyi Mas Ulum. Ya oleh loh Mas Ulum nyanyi. Aduh. Beda nggon dhek nyanyi sih, beda nggon. Nggih, Mbak. Dhek nyanyine nek peteng-petengan kaya tane punden. Pak menang peteng. Iki tak kayak dangdut Pak ya, Bu. Ben rodok gayeng sekedhi mawon. Jare Cynthia gak usah toh. Ojo ta Mbak Cynthia, Beh. Wiwatike pahu iki kentekan bahan asline. Iya. Monggo Mbak. Tak lagu ya apa? Gak lagu. Ya wong kene cek gayeng saiki karo Golek kesuwen anu separo gak apa-apa. ya ojo ta. Oh, gak mau siarke toh? Siarno, baik hadirin, hadirat. Hadirin hadirat yang di warung apa? Ndasmu. Warga niki pundi? Kaloran. Dalam rangka Dalam rangka 45. 45 ndasmu. Apa? Dalam rangka nyadran bersih desa. Oh, nggih. Ritual Jumat. Lah niku lho niku. Niku ning abah niku. Lah kula mboten ngerti. Nggih, pokoke tak tokno dangdute no Pak nggih. Mboten napa-napa wis kula mboten saged nyiaraken. Sosone aja nggo garungan stres ini rasa digo. Lah iya. Lah nggih. Ya, Mbak Cynthia dak turun. Ya. Mbak dia. Wijaya Putra original. BBR Pro, terima kasih luar biasa masih. Rasul Rolas Wika Indonesia.